karo Nera yo. Wah, bocah mah turu iki. Gor tangi. Piye broto nopo? Wis lho ora. Ayo selo iki. Piye? Yo, malah apa yang jadul sawah yo. Ngewangi opo ndedok ning sawah? Ngewangi ngalake kenangan dhek romantane. Biyen seneng bareng karo koe, biyen susah tetep karo koe, saiki wis beda koe wong liya, ngambyarno ngimpiku nyanding sliramu. Ya wis, yo mangkat. Wah, ketoke kaperno tak kon ora bali-baline ndi yo? Bang. Halo, Dot. Sorry ya, Dot, rada suwe. Mau masalahnya ngambil mlenggor sih. Santai ae, Prut. Kok dadak dikancani iki? Dhewe ra wani ya? Ya jane wani nek dhewe. Wong dak dina dhewe terus. Pancen kabeh salahku, buka hatiku sliramu, sejelas-jelas ra iso nampa Kok kowe malah setia jomblo to, Dot? Gar, Prut, mbak golekno yang to. Wingi tak goleke lemune ra cocok. Akon kaprut gendi kuwi. Ane aku dhewe aku ya ndak kuat, aku ya kelenger. Anek kowe do wegah nek goleke aku sapa terusan. Jalukmu sing model kepiye to, Dot? Ya sik putih, mulus, bodine kaya gitar Spanyol. Ora mulu-mulu ngono ora apa-apa lah. Penting setia wae. Anak modelanmu kaya ngono kuwi ya wis rabi karo sapiku wae. Lho wis, apa? Timbang sapimu aku, karo bener wae. pancen kabeh salahku, buka